Mangga. Kula nderek. Wis padha gawe langen sopa marang kewajibanmu kepiye coba. Kepareng badhe matur. Sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung. Matur nuwun. Nggih. Gusti Putri, sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung sedaya. Paring menapa panjenengan paring dawuh? Pancen nyanti aku protokilan kowe kabeh Biyun, lan panjenengan patih Kencana-wati. Mergo ana bab sing bakal tak ngendikake. Ana ing taman Kaputren, saka rumangsaku isen-isene kebon raja iki sing kurang kok piye. Mula saiki kowe kabeh padha tak kanthi. Dereke aku ayo padha upati isen-isen kebon raja. Tindak turuni rak ya kaya Wah, niki ingkang kula tenggo ndara. mula aja wedi kang lan ora usah kasuwen. Ayo padha saiki dereke. Mangga kula Estunipun tuwuh tandha pitaken wonten saklebetipun malam. Menawi kula salah katakan Kanjeng Ibu semunipun tansah tulung. Estunipun menapa ing timbukane? Kanthi sliramu ditinggal marang pengen banget dirunggan marang perkarane ramamu. Ramamu anggone becak-becak di antarane sliramu lan mertumu iki. Monggo-monggo
banter aku dhewe ya. Penontonnya ora ndungu. Wah, kelewat. Bukan apa? Babakan panjenengan ki lho ramane. Kowe ngrasani aku. Inji. Ngrasani piye, Bu? Panjenengan ki kesangeten lho. Kok iso? Anggenipun tresnane putra menika lho. Kembang cine, mbang ciladan panjenengan. Kok iso banci de banci ladan? Jelasno, Bu. Panjenengan tresnane dumateng Handoko menika panjenengan mbang cinde. Ayo panjenengan tresnane Legawa menika panjenengan mbang ciladan. Kuwi wis pas. Kok pas? Nek Handoko kuwi tak sayang-sayang, ya toh? Tak banci de. Nek Legawa tak banci ladan. Ya sebabipun Mergo dasare maton. Legawa rupane elek bukek kaya bekecot moncrot. nanging ramane. Nanging apa? Najan Legawa menika rupane elek. Iya. Ning menika rak titis panjenengan putra panjenengan. Aku ora butuh duwe anak elek bukek. Lho, Mergo sing salah kowe. lho ngapa cek dumateng Kowe kula? biyen meteng nyidam barongan kowe. Mulane Legawa elek Ampun bukek. kados ngaten. Legawa ala menika ingkang paring Gusti lho. Wes, pokoke moh, aku duwe anak elek moh. Kalau tak ceprot aku jamin jaran. Ampun kados ngaten lho ramane. Wes pokoke perkara apa wae Legawa aja nganti dulu. Legawa ya wis tak rumati. Tak gekno omah ning ngisor greng. Loh. Iya. Tak kandang. Tak wae mangan ya toh. Kaya bebek. Apa ora adil aku? Kok tadi adil? Wong putra kok dipadake. Wis ora iso. Putraku mung siji, Handoko. Ya nggih. Tak kindung. Wis ora iso. Kowe ape tak jak nglencer ning Galo Pakuwon. Kula kalian tak putra. Pak pamerno ngersane Kanjeng Setya Bawana. Ora iso, aja tundungu, ora tok melu. Wis aku tak toto-toto. Setitene ning Budono Legawa. Sikut bledok. Kamu dhewe to. Padha-padha putra lho. Kene apa yang kowe dikantine Sutaraja? Nek sedulurmu ya kangmu kok ya ora entuk derek. Lho kebangetan. Nganti Legawa ndungu kaya ngono iki rak ya kronto-ronto atine to nggih Handoko. Panjenipun menika leres. Ingkang kesangeten menika Kanjeng Rama. Monggo menawi dipun galih kanthi permati. Kang Mas Legawa menika gibutanipun Kanjeng Rama piyambak. Mula kuwi Nanging saben dinten Kanjeng Rama menika tansah bangcinde bangciladan. sejadi lorone atine ibu ya ibu. Aku sing teko Kang Mas Legawa. Lagi teko. Sampeyan iku jane kondi to, Kang? Aku nang ndi Dik? Aku dikekno kandang bapak sing mburi pring. Sampeyan dikeno kandang bapak ning mburi pring. Iya diterima-terima. Aku ora entuk metu bapak. Bangetan tenan wong tuamu lanang kuwi kok. Padha-padha anak ya bangetan sing bedak niku. Aku wis trimo. Terus trimo, najan wong tuamu lanang kuwi. Aduh, ramamu ndika Are-are nggih. ning raja. Pancen ora lugu. Kanjeng Rama kuwi arep lencer. Kapora aku kan Kanjeng Ibu iki bakal dijak tuni ana ing kutha Goro. Lancar ya, Dik. Melu. Iya. Arep melu. Salen busana sing apik ya nggih lho. Iya, Kakak. Sampeyan nganggo busana sing apik. Busana sing Busane apik. sampeyan iki ambune lengo, ambune badak. Lah mengko mundak mirang-mirangke wong lho, Kakak. Sampeyan salin busana sing apik, timen wangi, timen bagus, ben katon beso sampeyan nganggo busana sing apik. Aja nganggo busana sing kaya ngene. Ngono ya nggih. Iki mau jane sampeyan iki kondi lho. Kok nganti ambune nganti kaya ngene to, Kak? Oh, di kandang bapak kaya bebek iya omah. Sampeyan dikandang karo bapak. Iya. Layak, Ora layak. entuk metu karo bapak. Lah wiwit gedhe nganti tekan sore tak golek ora ono. Jebul sampeyan iki mau ning ndi? Ndak. Dik. Iki coba ganti busana sing apik nggih. Ben ketok rada pantes, ben ketok bagus. Kok nek nganggo sandangan entuk melu. Oh, kok nderek ibu karo Rama ning Lancar ya, Dik. Engko nek sampeyan wis wangi, wis katon besus, bebarengan temuju ana ing kutha Goro.
Iya, Le. Wis katon bagus kuwi nganggo busana sing kaya ngono kuwi. Ye, aku wis tegi tau lho. Wis nganggo minyak kasturi ya. Ampun ora percaya wis. Wangi. Loh. Ambune kok ora enak ya apa iki? Ambune aku niteni aku sing ngene iki. Iki ambune anak mlegowo sing elek bukek. Mau tekan kene ta ora? Boten wonten Kanjeng Rama. Ora ono lho Rama. Boten wonten teng Mas Legowo ngaten kok. Saestu boten wonten. Wangi. Wangi. Jeneng menika kok malah Wangi dudu iki ambune. Nanti. Ono wae lho Rama. Gondo sing gondi iki ya. Iki nanti Rama Kang Mas. Rama. Iya. Persiapan, Bu. Aku tak ndelik ya. Kok aja kududono. Ya, aku tak ndelik. Oh ya, rene, mlayu rene kok. Aku tak ndelik kira juga saya, Dik. Kurang ajar tenan. Ho, Pripun? aku mau rombok bubuk. Neng kono tak dudul mlayu para rene. Napa begitu? Allah iku mau aku roh. Ambune aku niteni. Jan kok ono-ono ae. Mlayu rene iki mau. Didono ta ora? menika kucing lho. Bojono ta ora? Boten wonten. Kucing kene iku ora ngene iki ambune kok iso. Saestu katonipun boten wonten Jos kalau jos Kanjeng. namane. Rano. Wedhus iki berarti sembelih dibesar. Boten wonten Kanjeng Rama. Nanti lho. Jam rojo ning kuramane. Pikir rojo. Loh. Ya ana gabah kok bawa ngene. Lah menika abdi wau ingkang anu. Kudune gabah kuwi dikok nggone ya, Bu. Abdi sing sangeten mboten. Kok nek wis berhasil tak diselepno. Lah iki aja diselepke ditaruh. Gabah dikok kene gua heman. Kok nek udanan piye? Ape tak oleh. Coba ya. Dile ta ora iki? Yo di. Apa ojo? Dile tak kok nggone. Kone dipangan tikus. Ora ono tikus. Gabah kok kosong. Loh, sakit kok double. Lah, kalah. Jebul sing benuno tak dudul karo kowe. Melayu kudu ngansak. Wih. Kowe nganggo sandangan apik. Sing perintah sapa le? Diwehi ibu. Kurang ajar kowe. Putra panjenengan mesak. Aku ora duwe anak iki. Welas to kali ngono. Buka. Klambine buka. Wis kap iki kanggo adimu Andoko. Buka. Buka ora. Ampun ramane. Sampun to Kanjeng Rama. Kok enak men. Rupa merang gadeg nganggo beskap barang. Iki mbokmu yo malah mulan-mulane wong sak RT. Wah iki nek taweno adimu Andoko kena penyakit. Ape tak obong ae. Ampun to ramane. Ampun tak dipak jakmu malah. Ngaten to panjenengan. Katon-katon panjenengan ngono kok. Oh, mboten apa-apa. Ampun ora apa-apa. Ora nganggo sandangan apik ya Mboten ora ngangge apa-apa. sandangan, mboten apa-apa. Sak salim boten apa. Le. Wah, Le. ora, Bu. Sampeyan kowe Tak sujukne mangan ya Le. dinteni sawetara ya Kakang. Iya, Dik. Wiwit isuk nganti tekan sore mrene sampeyan kudu maem to, Kak. Ala rumahan kebon apa-apa. Babar pisan di rumah mesti sampeyan luwe Iya. dinteni sawetara ya. Tak durang ya Nger ya. Nyantol, Bu. Nantong Yo nyantos jane. alon-alon. Enak yo. Sabusu Rasa susu. ditengaske mami. Stop.
dituku nganggo dhuwit. Sadurunge dadi sego, wujude beras. Beras kudu ditenagani, gabah diselepno. Lho kok enak-enak teko mangan kowe. Ngeleh. Pun 3 dina mboten mangan. 3 dina ora mangan. Lah kok ora bongko kowe. Bener. Pengen mangan. Nggih, Mas. Maju tak dulang. Maju. Maju. Sah. Ben disekseni wong kepoh kencana, wong prau. Wong panggang. Wong manding, wong kulo wis ditutup dilek. Kandangan. Maju rono. Maju rono. Nggih, Mas. Gak. Nggih, Mas. Maju. Angkat. Ya, jodoh geger lah. Aku apa dulang anakku kok geger ae. Angkat. Kanjeng Prabu. Mboten laku, Mas. Apa? Kepengen mangan. Angkat. Nek bujune sosori. Aja mbok puluk. Sosori. Sosori ta ora? Lho, sosori. Sosori ta ora? Kanjeng Prabu. Aku ora butuh gimana aku kowe. Ora kasut karo foto. Visi. Nek kowe nesu, mana ni romo? Ono. Sing ora ban. Sing ora ban. Tangan ngomongan yang nesu ora ban. Iki tangan loro. Iki sokle. Menang. Kowe nek belane karo dulurmu, kowe belane tak katut itu sarepnya. Loro ndi kamari. Aku duwe anak kok ora gunane. Rupa wis ora gadeg, ngisi-ngisi aku pirang. Aku pirang. Kula pengen derek rono. Halo, Pengen derek rono. Dugo. Pengen baru piye? Lancar, Mas. Kowe pengen baru belajar. Nggih, Mas. Romo bakal tidak ana ing Galuh Pakuwon. Nggih. Kowe pengen derek. Nggih, Mas. Dan nek ora tak jar apa? Mas. Kula anak sampean derek. Ora sudi gak aku ya. Sumpara. Nggih, Mas. Tenang, pengen baru. Pengen derek, Mas. Kowe kena melu, nek kudune adus dhisik. Atus, Mas. Adus. Nggih. Ora usah. Ora usah adus ning jero. Tak adusi ning kene. Niki, Mas. Ning kene. Nggih, Mas. Ora lugu. Kene. Saya tak adusi. Adus ora. Atus, nggih. Carane dipakai.
isi-isi wong tuwa. Aja sangoni. Ora ngasar iku sangoni tak tunjang. Hei. Aja sangoni. Hei. Aku sing bawa aku. Aja diwehi duwe ya. Kalau bekaliran. Kowe guyang-guyu tok. Kok ben mikir lah ya masuk masak ngene lah. Hai. Pada ora gadeg kaya disakake ini barang. Paling-paling kowe iso butuh bensin itu kelakuane. Ben lah. Ini dar ngomong bentuk. Jancuk. Ini nang. Kok patah kursi. Apa? Ora entuk tak jaluk. Dadi ora entuk. Ora buta. Kowe tumpuk-tumpuk iki. Aku bendino turu bantalan dhuwit. Alah, dhuwit jagung karo dhuwit beras tak gewekno. Lah kok ditotoni dhuwit jagung. Dhuwit beras karo jagung itu paras. Kekere. Ora entuk. Pak, ora entuk. Ya wis nek ora entuk apa. Nek ora entuk ora apa-apa, iki pek ora masalah. Ning kowe aja manggon ning dalem kepatihan. Minggat. Minggat. Kowe minggat. Sing arep kuwi sapa? Paling tekan-tekan parang kapasan Karangutan ditabrak motor. Karo anak kok ngoten. Ora butuh dia anak-anak buka. Kowe melu aku ning galep akuan, tak pamerne. Aduh, ele. Ya.